Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditepungaken nami kula Muhammad Fajri Fadilah ningking saking Universitas Negeri Semarang, Fakultas Bahasa dan Seni Pendidikan Seni. Sakmenika kula ajeng nderek lomba dongeng wayang kanthi lampahan Sang Botoh Musti Kengkat. Om Awignamastu Nger putraningsun Bathara Dara. Kula wonten katimbalan kula jenengingsun ulun timbali ana ing Kahyangan Jonggring Saloka kene. Ora ana liya yaiku ulun bakal paring medal marang jeneng sira bab Perang Barata Yudha Jaya Binangun kula. Nggih nggih kulun kang sepisan jeneng sira duweni pusaka kembang Wijaya Kusuma kang dayane bisa nguripi wong wis mati. Ning jangkane Perang Barata Yudha Jaya Binangun bakal kawitan. Mula kembang Wijaya Kusuma wis ilang dayane. Mula pusaka kembang Wijaya Kusuma ulun pundhut kaki. Nggih nggih kulun. Sakmenika kula aturaken kembang Wijaya Kusuma kulun. Kang kaping pindhone jeneng sira bakal ulun paringi dalane Perang Barata Yudha Jaya Binangun supaya jangkep dharmamu kula. Nggih nggih kulun. Seta gugur dene Resi Bisma. Resi Bisma gugur dene Dewi Wara Srikandi. Abimanyu gugur karanjang dene para Kurawa lan pinecah makutane dening Jayajatra. Jayajatra gugur dene Arjuna. Gatotkaca gugur dene Narpati Masukarna. Karna tinanding Karna gugur dene Arjuna. Prabu Salya gugur dene Puntadewa kanthi dalan pusaka Jamus Kalimasada. Dene Sengkuni gugur bineset dene Werkudara. Dursasana gugur dene Werkudara. Lan Duryudana gugur dene Werkudara. Prabu Baladewa ya kadang isun Antareja apa dene wisanggeni ora kena meruhi Perang Barata Yudha Jaya Binangun kula. Nggih kulun. Pun kula Bathara Nara ngaturaken gunging panuwun awit paduka sampun paring wedal kados mekaten Bu Kulun. Iya Kaki. Ning ngarep pintu Kahyangan Jonggring Saloka kae wis ana kadangmu Bathara Permati. Marake jeneng sira wungu saka tapa nendramu ana ing bali makam Jalatundha Kaki. Sasampunipun Bathara Nara saking Kahyangan Jonggring Saloka mandhap manjing wonten raganipun Sri Bathara Kresna. Sameika Brahana juga dados Sri Bathara Kresna. Wonten bali makam menika wonten kadang-kadang Kurawa ugi kadang Pandhawa.
Sakmenika kekalihipun sami ajeng nuwun Sri Bathara Kresna dados botoh. Kowe aja mesam-mesem, ya. Ora adil iki, ha? Ora adil. Lho. Koko Prabu, kula mboten adil kados pundi Koko Prabu? Kudune Yayi Prabu Duryudana kuwi milih kowe. Lho, Koko Prabu niku kados pundi to? Lak nggih pun kula sampun maringi pilihan. Sakmenika pilihanipun wonten kalih. Dipun sekseni para Pandhawa ugi para Kurawa. Sakmenika pilihanipun kula piyambak kalian Raja Sewu sakwadya balanipun jajahan kula. Anak Prabu Duryudana menika sampun milih Ratu Sewu. Aku tetep ora trima. Jabel, tetep kula cepengi Koko Prabu. Yo, yen ngono, tampalana pusakaku. Aduh, pusakaku tumancep ana ing Bathara. Sakmenika pusaka paduka nggih alugara paringan pun dewa boten saged dijabel saking bumi pertiwi. Iya Yai, Kakang ngakoni lepat. Duh, Koko Prabu mboten usah nyuwun pangapura dumateng pun adi. Ning mboten niku kemawon Koko Prabu. Paduka inggih kedah nglakoni 3 perkara. Kang sepisan Paduka kedah tapa wonten ing Grojogan Sewu ingkang kaping pindho. Paduka boten dipun keparengaken mirsani menapa malih nderek Perang Baratayuda Jaya Ginangun. Ingkang kaping 3-nipun Paduka kedah momong putra-putrune Pandhawa salawasipun Koko Prabu. Yo, Yayi, pun Kakang bakal nyagahi apa kang wus dok perintahke marang pun Kakang yen iku pancen wis tinatahing Jawata Yayi. Nuni nggih Koko Prabu. Sura Sudira jayaning Kanangrat Swabrasta lebur dening Pangastuti